saben bengi nyawa. Aku kelangan laras. Wis ora apa-apa kok tubruk ngono. Ana saben bengi nyawang korban. Sik. Gak, tekon sik karo lemon iki. SNI ora iki. Gua ku rek dijeloke sikit ya terus. SNI. Apa wayane nang omah? Aku kok ngene sik sip. Wah. Lah rumang sami. Lekus. Oh, bocah iki bektekke kok. Lah iki aku malah wedi. Meneh. Ya oke. Ayo. Apa beri? Hayan mamajang. Janur kuning. Sik. Iki anu drate kendho to iki. Ora kok iso muni kro wae. Mbon lah drate kendho tak benane Gusti. Wis kenceng. Wingi wis tak dukunke kok iso koyo ngene. Wis kenceng nek iki wis kenceng. Walah, ya. Kembang wae waton jos gunung ho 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 gosek iki sakjane ki arep tok lekasi saka ngendi kok nubruki barang-barang. Nek saka ngarep ya muni saka ngarep saka ngiringan lah kok terus gelungan. Saka ngarep nek wani. Wandel lah nek saka ngarep. Rene. Mboten lho. Wes. Cah cilik. Ora. Pacitan. Yo. Sarung Jos. Hae. Wis ora aku. Kok ora kepiye to? Lah iki nganti dedel iki. Wong urung-urung kok wis dedel duel. Tak akoni ampuh. Lah ya kandhani. Ora iso. Entek penitiku. Ya. Kok iso kaya ngono. Men apa iki? Sebenarnya panas udan. Panas udan. Udan panas aling-aling. Caping gunung. Iya. Nadyan wadon sarto. Lantun-lantun senenge banget. Ora bisa kumpul, ora bisa kumpul. Inumane banyu bening jelur. Nggih, pun lajengaken langgam pun mas. Seragen. Oh di Seragen. Di Seragen. Kayak main gayeng kok ya. Main mecah suasana. Iya. Iya. Ngono ya nduk. Iya iya.
banget kan.